Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Deni Ismail nganti saiki 200 ora iso to. Ya mama aku adus, Mbak. Wis ngurusi iki lho, bari bendel ngurusi bari. Aduh, aja tak kok tak polisi. Urung nyapu, bau. Ya carane kene apa tak jak gawe utri. Ki mau wis tak paruti. Ki mau ya ora sempet sampai apa media, Mbak. Dadi ning kok karo cerita-cerita lah ya mbah apa sing diceritakno. Wis, Mbak, ayo kita. Membuntel-bunteli utri perembomba terus ya penggawane akeh akeh mau aku nganu Mbak Gasi makan asem nyambel ndok sarapan pemirsa nyambel ndok enak buah rapoke ila aku ya mangan kok pengen nih aku mangan lagi bar mangan kok mongan mangan kowe pengen njaluk ngonten nang pira tak turuti iki mumpung aku semangat jebul sang keme eh tripote Mbak keri Mbak kamar Mbak. Semangka? Iya. Ih nganu Mas Wani apik para pemirsa nek nganu sering mangan semangka ngono kuwi. Jajal solusine piye? Bendina iki mangan semangka ya ora bendina sering sih. Nek kene iki murah semangka mok 2000 iki mang nempel gone baru. Wis saya ning kene ngene. Nek ning kene iki peteng. Endi? Ning pawon. Wes bar blonjo sesuk nganu lockdown. Double. Apa lima gak jeneng? Urung ning gone lek ju. Ambekan ngupload. Trae yo cek. Ijek nunut wifine uang pemirsa dadine yo. Nguploade iki yo. Ngono kuwi. Blonjo double. Iya, sesuk kan lockdown. Wes nganu dikeki dhuwit wong yo Mbak yo. Wes karek. Wes nganu wifi aja ne yo yo. Karek ngenteni to. Kok orang degagil lah tapi yo. Wes kita anu sik ya. Tak noto tripod dulu pemirsa ya. Wes tak ulet-ulet bumbune iki mau saka singkong terus bareng ngono dikeki klopo, ambekan gula-gulane iki mang ora gula abang, gula pasir dadine warnane yo ngene iki. Tak potong wis. Engko daun apa buntele daun pisang iki mang mek nggurine Mbak ning nggurine Mbak Isma. Anu korai. Oh langsung ditempatkan yang dandang ini sedati ya. Ki mau anak singkong loro, loro tu siji loro mak ya. Papat cilek-cilek. Oh cilek-cilek papat pemirsa. Ki mau saya maruti makku dadi ini. Aku gak patek roh. Cuma ya apa umba-umba. Dia mesin cuci ini bobrok pemirsa. Wes kere pokoknya. Yes. Aci kemelaratan, kemelaratan cuci sehat. Akhirnya yang ngucap. Dan kowe sing tukang anu nisik Mbak ya ngedeli sik ya. Ya ngendeli. Nek bener kok segile-gile ngono lho. Ya aja nyelemer, ra oleh Mak, Mbak. Ngendeli jek digombrong. Biasane. Lah kowe jarene ape? Bomba ning kene lah, gak sida. Kene kok ribet. Ayo Per, ayo Per, ayo Per. Ya mau pita tari mati. Pitanya mati kenapa, Mak? Ayo Per ya. Iya. Entek engkek. Penganiayaan. Jarene dibroki gendeng jarene. Oh, aku jahat. Ora. Mati dhewe. Mati dhewe? Iya. Gak doyan mangan. Udah pasang tripodem. Wis iki di suweke Mbak Isma dhisik. Wong iki sing wis biasa masak utri dadine iki aku yang njaluk warah wong iki. Penggemar makanan aja ngono to Le, kok nek kerep hotel neh Le. Ajalah. Tak incipe dulu pemirsa rasane asin, legi apa pahit. Entah dian neh mateng malah gremban. Dia nganggo iki lho dia jamuan. Wes mantep. Enak. Eh wes tak kei banyu lho, dadan. Mentah ki. Dian mung ora racun, Mbak, gak apa-apa. Anu, ki trae usume cangkeme padha blangkemen golek badokan. Iya. Ape sing cara mono ki lho ya, ape metu ki ya wong dhewe lah. Lagi di lok lembon dan ini mangan ala ala desa dilapi mbak dilapi udah gue yang nela black apa nek ora dilapi kinko nganu mbak kemproh kemproh nanti apa itu pedang iya renek bingo lelekane londet seperti orangnya ini lu asine mangane ki nganu mangan jaman dek biyen dadine awet urip. Makane wong dek biyen ki ora enak penyakit dan lain-lain ngono kae. Senengane mangane ki menyok, menyok, timbul apa?
Nek ngono apa? Apa jenenge? Mangan apa? Pokoke kaya ketuk-ketukan ngono ki sredek, ngono ki jaman nek biyen. Saiki bocah saiki panganan ngene ki arang-arang ngambus. Ngingeti ae wegah ya, Pak ya. Nek aku ki mbek Mbak Isma ki ya jek duyan pangan iki tak wis setengah kawak ta sine wae. Cara mana wong iki serambois. Duyan aku ki anane duyan ya wong mergo lah. Ndang muni randi duwe nggo tuku jajan ya beres. Kok ngomong nganu kemenyek ngomong ora duyan. Konci ngayu iki. Nganu digilikno aja aja nyelemer. Kok enggak gorengnya tak pi. Kok enggak. Iki buntelane kaya buntelan naga sari wis digawe ngono nek wong ndi ya enek sing digawe buntelan kaya mendut ngono lho. Aku kok ribet nek digawe ngene kan wis minah. Kae ngono kuwi. Nek nek ning pasar iki laren ditutuli nganggo anu apa? Klopo. Nek iki gak usah dicampur kok langsung dadi dang wis rasa ribet. Ngono maksud e iki mek gula tok sing kecantik. Yo sing kaya ning pasar sing ngono kuwi lho Mbak cek tutul. Ayo kok. Langsung dilebokno ae ngono gak apa-apa ya. Wis. Oh, Ya. Ya, anu pitik. Tuku pitik. Sopo tuku pitik? Pitik kor iki kok. Pitik likur? Iya. Ya. Pitik apa? Sik potong. Sik dodol. Oh, wong iki dodol sembarang dhewe. Men semrawut lho apa iki? Apa iki anu? Sementing kok dhuwit. Sambat temen. Berarti piro nek telu? Dalam apa, Mbak? Terus Mbak paling kurang yo 9 bungkus. Aku tuku siji. Ya. Mas mas dadi iki mana? Coba piro no? Gedhe kok di parani mbek bakul pitik. Bakul pitike ayu le. Eh ndelok no, kainem nang rene. Oh. Ikilah nganu mak comblangku dek biyen pas anu kenalan dengan Mas Pawan iki iki nganu kanca kemplo iki sak perjuangan gawene nek sekolah ngeblong dek biyen iki yo sing duwe wifi aku nek sok kapan-kapan nganu apet nge-review mae iki rong dadi dadi wis sok kapan-kapan ae mbok wifinan terus bareng ngono nge-review omae wong iki sugih nganu sultan omae iki tingkat ngeri aku keri sugih lho marasan dari tingkat lha sing dadi lah gek tingkat tok iki jenenge iki ngarok yo iso mak comblang mbak biyen iki napa mbak dure dure yo mak digak tok ya apa endang nganu boyongan dekne boyongan sapa no nek boyongan bakar iwak lho no bakul ayam kok saya tak cepet dhuwit ndak ngomong dhewe kok kateni mbak dadi kok piye dodol pitik biring dek kok penak. Mulai enak. Wis, iki sentuk separuh karo saithik lho, sampe bar. Delok kas ki sedekah bumi ki ya ora oleh. Bancaan masanem. Tra yo salame koyo ngene ya. Wis teko kene kon pikir. Kon bar bojo. Kon bancaan ning gone anu sumbere dewi-dewi. Wis bancaan nang omah dewi-dewi. Soale ora oleh kerusakan. Ya kudu dipatuhi ya. Soale iki larangane ngeri sak iki ya. Wis diati-ati dhewe pemirsa ya semuanya. Pokoke nang dinding iki anu matuhi protokol kesehatan. Dino iki nang dinding iki nganggo masker, dinding iki wedine gak roh ya wong. Den dadi saiki polisi ra ketok. Polisi ra nyegat layang motor nyegat sing nganggo masker. Wis rasa ora oleh pelepar-pelepar iki aku iki ape COD bingung oleh metu. Apa yang cepu? Apa yang cepu? Miber. Miber. Lewat nanti gua aku. Dan yang tutup. Taman ini gak oleh nih taman. Orang oleh. Kau malah aku porang ini gua. Nanti. Lewat di. Apa COD nih? Apa COD? Aku taro mau jalan-jalan nih. Nih gua nih anu. 0 kilometer. Gua masker. Angker gua masker. Gua nih. Gua nih. Anak-anak lo. Rembiong. Dicuok kalau satu PP. Wongkok ini tak penol. Tapi nasa cak ya. Nasa cak. Rembiong kok. Kak gak nangis. Suwi orang mana tuh? Nek suwi nih ki orang ngomongin nenggone 0 kilometer. Gue yuran tuh awan.
nek kowe baratus apa kok. Iya, aku ki melok ngajak Dapin ki apa? Dapin orang patek kuat. Amal bareng ki asine aku yo mau ngajak tapi piye? Lah wong mesti yo nangis, nek gerperi dijak mesti Amel yo melok. Nek bocah cilik ki aten kemarin ki kok cah cilik wong gerang ki lho yo cara meneh. Siji ora dikeki ki tetep meri. Apa nek cah cilik jek bocah dadi niki nek nendine ndi ki tetep tak jak. Jane iki usume ngene iki ki aku yo wedi koyo dimaskeri kabeh ya Mbak yo. Nganggo hand sanitizer ser di terus tangane. Lah nek uwong yo ora leh keluget terus mangan nek mangan piye? Golek dhuwit piye? Golek piye? Ki aku yo tetep blonjo apa? Yo ati-ati aku yo wis. Tak sing arti gawe melok ora untuk bayar. Aku ki bengkelku ki ora jalan lho. Kena penyekatan ya wis ora apa-apa. Tak semangat wis golek dhuwit saeneke yo. Mangan ki wis wis saeneke mangan mbek apa lah pecel kaya pecel dik mau kan yo. Kulup-kulupan kok iki. Murah-murahan wis ora tau mangan iwak-iwakan. Iwak tenan. Iwak-iwakan iku atom. Kok bar iki, Mbak ya? Aku tak adus ya. Ayo. Mbak. Kok kudu nyepot iki lho. Iya, aku santai urung adus. Wong aku semangat. Kok jarene kengko ape ngetes. Engko ping 5 wae ping. Engko ape tuku tes pack dijajal iki. Kok petenge gedhi iku teng meteng aku kok ya penasaran. Kok aku duwe nganu dikek ide pemirsa kok teng Mbak Isma hamil. Lha aku kok terus iki duwe pikiran maca komentare dari pemirsa semuanya. Yo yo Den. Wong ora tau men tapi aku kabeh iki Den. Masuk meteng bobolan. Tak kok njajal aku ndek biyen soalnya kabeh iki meteng. Kok ubek-ubek kudang. Iya. Wis ngono kok apa dadekno loro. Ben dadi akeh. Cilik-cilik. Yen iki nek dikeki klopo enak, Mak. Eh dikeki nangka. Enak, enak, enak kok. Dan nek gedang gak oleh? Aku oh, nek gedang gak oleh. Ya dulu saiki nek kok kudu dene nek kok. Wis entek kok. Maksudnya kaya gula. Ya. Gulane kaya gula. Wis dadi sak dandang ki mau sak. Wis entek pemirsa halo, happy semuanya. Gedang iki kok pas ya godhonge. Pas. Wis karek ngetekno, kita cetek langsung, Mak. Lah kemarin nang jiwa rasa ini di nguri. Oh alah pindah tempat gak erah aku. Biasane kulino ning kono. Iya, kulino ning kono. Tutupane ndi, Mak? Goleki. Jarene sapa? Jarene pemirsa ki nek kompor dikek ning nggone jendela ki nganu apa jenenge elek nek anu rezekine melok ngowos kok. Ndah. Tak merok peraturane wong-wong cah jarene kleru ya tak nut saiki tak delikno kompor ku ning sisih kono lho. Mbak Isma sampe gak roh mau yo. Wis yo aja lali di like, comment and subscribe ning channel Deni Isma Ois yo. Pokoke jaga kesehatan semua welinge Mbak Isma mbek Mbak Deni yo. Wis becik ketite saja yo. Ala ketara dadi wong apik aja sampai ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.